wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi. Thumma ila hadratin jamil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa sholihin wa syuhabati wa tabi'in wal anbiya'i arifin wal ulama'il amilin wal malaikati wal jamil mu'minin wa muslimin wa muslimat al-akhiyar minhum wal amal. ثم إلى حضرة جميع الأولياء وجنى شيخنا في وطن عبد القادر الجيلاني وشيخنا سلام شيخ وشيخنا عبد المشهور وجميع الأولياء شيخ وشيخ طائفة الصوفية سيدنا البغدادي وبهاؤدنا نقش البرية وصاحب الحكم يا شيخ أحمد بن الشيخ ووالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا لهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ثم إلى حضرة جميع أصحابنا من الصادقين والصادقات الأحياء منهم والأموات من زمن الشيخ أبو الحسن الأشعري إلى هذا اليوم ثم إلى يوم القيامة. Khususon sadiliyin sadiyat jamaah peta Kediri, wabil khusus jamaah peta titik Karangrejo, wana khususon konco-konco ingkang sampun sumare kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala ngrumuyi kita sedaya inggih menika Pak Suroso Pace, Pak Haji Iwan Setiawan Lurah, Mas Nurholis Susuwan, Bu Sudarti Susuwan, Pak Mulyono Delopo, Pak Sukarti Delopo, Pak Nur Ali Lamongan, lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ثم إلى حضرة جميع مشايخنا ومشايخنا خصوصا شيخ مستقيم حسين وأصول المشايخ مستقيم ومسلم ومربي وصلى الله حضرة شيخنا مربي روحنا ومرشدنا شيخ محمد صلاح الدين عليه ربنا المستقيم قدس الله سيره ووصولهم وبرهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anam wa ala alihi wa ashabihi kiram. Amma ba'du, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillahirabbil alamin, kula dalem panjenengan sedaya wonten ing dalu menika tasik pinaringan nikmat tetepe iman Islam, sehat jasmani rohani warastoya penyakit lahir lan penyakit batin, sehingga saged makempal wonten ing menika majelis dalam rangka sam'an wa ta'atan dawuhipun Syekh Guru Mursyid inggih menika nglampahi auradan rutin tiap malam Selasa. Ingkang mugi-mugi patemlan kita sedaya menika estu-estu pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Saha pinaringan barokah manfaat maslakan dunya lan akhirat Allahumma amin. Monggo kita lajengaken malih
ngaos kitab Al-Hikam dahipun Syekh Ahmad bin Al-Asy'ari. Bismillahirrahmanirrahim. Ma aradat himatus salikin antaqifa indama kusifalaha. Niki bab nerangne salik wong sing lumaku marang Gusti Allah Ta'ala. Salik nek dimaknani secara luhut niku artine wong mlaku, wis mlaku sembarang wis. Sembarang, masih ngawur barang kok sampeyan mlaku ya salik. Tapi nek tenggene makna tasawuf teng mriki aisa iri illallahi ta'ala wong sing lumaku marang Gusti Allah Ta'ala nglampahi amalan-amalan ingkang sampun dipun ijazahaken saking guru mursyid. Kanthi bimbinganipun Syekh guru mursyid. Nah, niku salik kali murid niku ya beda-beda tipis, serupa tapi tak sama. Tapi benjing tunggu tanggal mainnya. Enten mungkin keterangannya. Dan niku ma'artat himatus salikan aisairi ilallahi ta'ala antaqifa indama kusifalaha bi asna'is suluki. Wong sing lumaku marang Gusti Allah Ta'ala ojo sampai mandek, ojo sampai leren neng tengah dalan nalika nglakoni suluk. Nalika atine dibuka dening Gusti Allah Ta'ala ingkisaf mukasyafah atine. Minal ma'arifi wal asrori wal anwari. Mriki ma'arif mriki maknane sanes ma'rifat bila, tapi ngaweruhi barang-barang gaib, alam gaib sing saliyane Gusti Allah Ta'ala. Saged ngaweruhi alam setan, alam jin, alam malakut, alam jabarut, alam lahut, dan lain sebagainya. Terus ugi ngaweruhi wal asrori lan weruh diparingi weruh sebagian rahasiane kekuasaan Gusti Allah Ta'ala, rahasiane keagungan Gusti Allah Ta'ala. Wal anwari lan diweruhi nur-nuri Gusti Allah Ta'ala. Lah, banjur si salik niki wau sakwise niki tergantung niki nggih. Diarani diuji nggih saged, diarani niku asal anugerah nggih saged, tergantung cara sudut pandangnya. Nek umpamane niku dianggap dikasat niku artinya ingkisat niku wau wis dianggap niku wis pol-polan, wis iku sing tujuan terakhire, niku musibah niku. Niku bala. Tapi nek dianggap lah iki mung ujian dibalik, iki mung ujian saka ngene Gusti Allah Ta'ala, wis gak enak apa-apane. Iki jek enek lakon sing sak ndure maneh. Nah, nek ngoten niku namine anugerah malam. Diwalik. Niku. Bi ayyara annama wasala ilahi minal ma'rifi. Jadi salik sing wis oleh kebuka atine niku wau ingkisaf. Niku mengira bi ayyara teng mriki niki napa niku bimakna nekotaken. Jadi nekotne nek sesuatu sing wis diperoleh niku wau sampun berhasil. Sampun wusul marang Gusti Allah Ta'ala. Sampun ma'rifat billah. Nah niku tujuan akhire salik niku kan
usul marang Gusti Allah taala, ma'rifat marang Gusti Allah taala kados donga tenggene tenggene qadiriyah nika Allah maftahli bi futuhil arifin Gusti panjenengan buka ati kula kados kabukaipun atinipun para tiyang-tiyang ingkang sampun makrifat dhateng panjenengan. Niku. Dadi puncake niku. Lah, dikira niku wis usul, wis marifat marang Gusti Allah taala. Sis mentok wadaukul ahwali. Terus iso ngrasakne keadaan-keadaan sing durung pernah dirasakne karo wong awam. Wa manazilatul maqamati lan dikira iki termasuk derajat sing wis dhuwur. Sing dimaksud manazilul maqamah temriki wa huwa al-ghayatul qaswa. Jadi katok wa nihayatu ai minal ma'rifati tegese terakhir ma'rifat. Dadi wis mentok wis paling dhuwur. Dadi dikira dihiatan niku dibuka atine dening Gusti Allah taala ingkisaf niku wis berhasil. Dikira ku wis mentok wis pol-polan yang ngoten. Dikira ngoten niku wae. Akhirnya ta'assaku ya ta'assaquhu wa yuhibbuhu. Akhirnya si salik niku wau berasik-asik ria. Asik niku maknane bronto zaman riyen, sakniki artine rindu. Niku wa yuhibbuhu lan demen marang apa sing diparingne niku wau. Tegese ingkisaf niku wau. Ora kok demen karo sing maringne. Lah nek demen karo sing maringne niku malah apik niku. Apik. Nggih, tapi niki demene asike niku karo sing diparingne niku wau. Nggih menika ruti ingkisaf niku wau. Terus niku pandangan sing pertama. Ana maneh salik sing duwe pandangan ngene. Au yara annama fauqahu a'dhamu minhu. Janjane salik niku wau nggih nyadari, nggih ngerteni nek jek ana derajat sing luwih dhuwur sak dhuwure apa sing wis diperoleh niku wau. Jek ana derajat sing luwih mulya sak dhuwure derajat sing wis diperoleh niku wau inggih menika ingkisaf. Jane yo nyadari ngono. Lakinnahu yaqau bidzalika. Tapi si salik niku wau nrimo wis ngono ae. Wis ngene ae ben ngono. Wis nrimo ngono ae. Wa yara anna fihil kifayata. Terus si salik mau nganggep ngene, wis iki wis cukup wis. Wis iki ngene wis cukup ngono. Fala yartaqi bihimatihi wis ora gelem munggah maneh ning gone cita-cita awale inggih menika usul marang Gusti Allah taala. Au yara kusuru himatihi, pandangane salik sing nomor 3 niki. Au yara kusuru himatihi. Dadi si salik niku nyadari weruh nek cita-citane niku pendek. Anir raqi lima fauqahu. Sangka munggah marang derajat sing luwih mulya. Nah, nek ana salik sing ana peristiwa sing kaya ngene iki mung dilakoni salik ngene iki mau, kejadian sing dialami karo salik ngene iki mau. Nah, illa wa natathu hawatiful haqiqati. Kecuali ono pengundang atau ono seruan neng atine ono hatif bangsa ilahi allati tahattafu ala qalbihi min jihadil haqiqatil ilahiyah. Jadi neng atine niku wau
ana hate bangsa ilahi muni, artine muni, tapi sing ngunani Gusti Allah taala. Cara bahasane muni ngene. He wong sing lumaku marang ingsun, sir wajib fisiri fisairi wala takof. Mlaku terus. Sing tenanan lemu mlaku. Aja mandeg ning tengah dalan. Fa innal ladzi tatluku wa huwa busuluka ilal maula. Janjane tujuanmu iku wusul marang nang gone Gustimu. Nang gone bendoromu, nang gone pangeranmu. Wa adamu rukni qalbika ila syai'in siwa. Dudu condonge atimu marang barang-barang sing saliyane Gusti Allah taala. Lah iku amamaka jeneng ngarepmu. Fala taqaf indama kusifa, aja mandeg. Nalika atimu wis dibuka dening Gusti Allah, aja mandeg. Kuwi jek durung teko. Intine ngoten. Wala tabarojat ay adharat laka mahasinuha dawahirun mukawwanati. Aja kok dudih-dudihne wong. Aja sampai brojol, aja sampai kok edeng-edengne sampai konangan wong liya. Kados sing diaturne Yai Solah kala anu nika Selasa nika nek nemoni sesuatu sing gak masuk akal ngono kuwi aja diomong-omong ning wong. Wis nggarai ora apik lah dadi fitnah intine ngono kuwi. Ngoten kok. Wis direndem dhewe ae ngoten. Nah contone yen napa niku wau sing aja di brojol-brojolne aja diketok-ketokne wong akeh niku wau. Ya contohnya kaya keterangan sing dhuwur ditambah mana katas kiril kholqi laka wa iqbalihim alaika. Kaya dene iso nglulutne, iso nundukne makhluk apa ae, mbuh manusa, jin, setan lan kewan kok wae takluk lulut karo panjenengan. Iku sampean dawuh napa mawon iso kuwape nurut ngoten niku wau. Wa tausi'ati fid dunya, terus dijembarne urusan donyane. Sadurunge mamane pas nglakoni anu niku suluk niku ya pas-pasan. Ya wis mekur cukup ngono. Bahasan wis ingkisaf, atine dibuka, rumangsa dadi kiai gedhe, terus malih niku jembar. Enek sing duwe omah telu sing sitok nganggur gawe wedi, "Yai ngapunten, pamane manggen teng griya nika pripun? Kita mriki nek tamune kuwatah ngeten iki ngesakno sampai sentit, sampai kudanan-kudanan." Pindah nang ngene dalem sing wedi. Mereka sak sertifikate pisan. Ana sing duwe mobil telu diaturne pisan. Niki Yai Ismail monggo niki damel melampang-melampang. Enak duwe kendaraan sepeda motor sing apik, iku nek sing elek ya ora patut wong gede. Aturne ngene Yai Ismail. Dadi malih wis mbelgedu, malih jembar donyane malih akeh ngoten. Wa dhuhuru khawarikil adati lan muncule khawarikil adah, muncule perkara sing nulayani pengadatan. Apa kuwi? Katas kiril hayawanati kaya dene iso nglulutne hayawan. Dadi hayawan sing galake kaya apa, kaya harimau, macan, serigala, bajul, apa maneh? Ula dan sebagainya. Kabeh lulut karo sampean. Wis, karo sampean kongkon apa manut kon meneng manut kon mlaku manut kon ngalih manut. Aja kok ketok-ketokne. Terus wal masyu alal ma'i lan iso mlaku ning dhuwur banyu.
Mas Mail kancane mancing niku teng Etan Brantas. Ning gone Gisik Brantas. Mas Mail, aku tak ning kulon dhewe ya. Lah apa apa? Lho aku intik ning dhuwur banyu. Kabeh padha gumun. Aja kok ketok-ketok nih. Ala tabarojat niku. Wa tabarru'u fil hawai lan iso sila ning awang-awang. Wengi bengi Pak Po Ember klisa-klisi ora iso turu metu. Ngerokok ning jaba. Ngerokok ning jaba nyawang dhuwur. Dadak ketok kaya nek wong cuworong wong sila ning dhuwur. Atau wetes klotak. Ngono. Pak Sawange kaya Mas Sidik tenan nggih, Mas Sidik ya ketok ya. Wis kapan-kapan tak paranane tak jalukane penglaris iki. Ngoten. Dipuwalane nyelot gedhi, nyelot medun. Tiban layangan. Gambar wong sila. Keteduan ketok kaya Mas Sidik. Seprane Mas Sidik. Ngoten niku. Dadi iso sila ning dhuwur awang-awang. Terus iso mlaku ning dhuwur banyu. Terus wal itla'u ala asraril khalaiki. Khalaiki teng mriki artine manusa. Dadi iso weruh atine manusa. Dadi masing-masing kaya sampean kabeh karo Pak Mail iso diwaca. Oh iki ngene dompete tipis, iki ngene duwe masalah ngene roh kabeh. Nah, wong santrine wis akeh, kodame akeh. Kang, jikono serbanku ning jero, jubahku, tasbihku, dan lebih meyakinkan. Ki arep enek tamu. Amplop itu tawebel rupane tak sawang tak inceng abang-abang. Iya kalau go bareng merungkut. Terus rokok yo pirang slop ngono. Semane sing enak-enak ben lebih meyakinkan. Jikono ya serbanku, sing jubahku. Oh, acak lotek. Gak suwe ana tamu tenan. Yen niku wah berbong tamune kaya ngono ditemoni dengan bagus. Terus gak suwe Pak tamune mulih terus Kang engko nek enek tamu golek aku omong ngono ya ini lagi miyos niku medal utawa tindakan. Metu tenan tapi nang kebon delok-delok tanduran ngono. Diinceng tamune niku dompete trepes. Terus ana niku nggawa rokok cuma sak cepet. Rokok kate gene mereke pisan. Rokok ilegal. Wes. Sing ditekokne arepe sembarang apa ditekokne. Waduh, wis entek-entene wektu ya ruwet wis tak tinggale metu ae. Gak suwe teko tenan nek tamu. Anu ya ini miyos. Terus kapan begini? Waduh, ngapunten nggih, biasane ngoten niku saged mboten saged ditebak niku susah niku. Kadang-kadang nggih duangu, kadang-kadang ya mboten saged ngomong kula mboten saged matur. Ngoten niku. Wa tak siril qalili minat ta'am. Terus iso gawe akeh panganan sing sithik dadi wakeh. Sing mestine saiki iso dadi wakeh. Niku nek pamane para nabi niku kathah sing gadah mukjizat ngoten niku. Tapi niki sanes nerangne mukjizat, nerangne mukasyafah niku wau. Mukasyafah niku kali karomah niku nggih jane nggih beda nggih. Tapi ini dereng kula terang nembing enten keterangan piyambak niku. Mukasyafah niku tasih sejenis kaya ujian lulus orang. Karomah niku hadiah langsung tengenipun sing sampun sukses ngoten niku. Cara diparing ngono kuwi wis iso mengendalikan diri. Ngoten niku. Nek ngoten-ngoten niku kados Mbah Yai Sodike niki, Mbah Yai Sidik niki mriku wah niku terkenal ngoten niku. Nek wayah
acara-acara ngoten niku cuma pirang lengser ngoten demam sampai wong atusan cukup bayi sote kapung. Nah terus Syekh Abdul Hasan Asyadzili niku dilahirne ning desa Humaroh dekat kota Sabtah ning Maroko, Afrika. Nah terus niku dibesarkan cilike nggih teng mriku niku. Ya niku. Sebelum umur 6 tahun niku sampun hafal Al-Qur'an. Terus ketika sudah umur 6 tahun niku dipanggil kalian Nabiullah Khidir alaihi salam diangkat dari wali niku Gusti Allah taala. 6 tahun wis dadi wali niku Gusti Allah taala. Wis hafal Qur'an. Nah, terus suatu ketika niku Syekh Abdul Hasan Asyadzili niku cilikane niku terus pengen jalan-jalan. Pengen mlaku-mlaku nang gone Sabtah nang kota Sabtah. Delokne pinggir-pinggir dalan niku saat niku usum peceklek sing nemen pole. Pol-polan peceklek niku. Dadi kathah masyarakat penduduk sing sampai keluwen sing sampai kayak semangan. Nah, ngoten. Wis sampai niku ngelus Masya Allah kaya ngene iki masyarakat ngene Abdul Hasan. Terus niki cerita sing niki wakila tapi niki ada dua versi niki. Versi yang pertama niku niku enten yatra tenggene kantonge niku diparingi tiang. Terus sing versi kedua niku umpama aku duwe duit ngono masih piro ae tak jikuk tak nggih tuku roti tak dum-dumne karo masyarakat ini. Terus di dalam rokok kantong niku kuantongnya duit tok. Niku versi yang kedua. Niku sampean waos tenggene manaqib Syekh Abdul Hasan Asyadzili. Nah niku. Terus akhirnya diborongne roti. Rotine sanes kaya roti Jawa roti gembos-gembos ngoten niku. Rotine blepek-blepek ngoten niku. Ngoten niku. Mame memang ngoten niku. Gantine nasi. Nah niku. Ya cara umpamane dikrusne barang no kira-kira roti niku wau cukup didumne tiyang 100 lah ngoten pamane ngoten niku. Lah berhubung sing lapar niku ribuan, sing kelaparan niku ribuan. Niku diwai dulure diomongi kancane diomongi kono ana cah cilik-cilik andon roti. Kono ana cah cilik andon roti. Lawu wayu rono dulure diomongi roti wis kabeh diomongi. Sampai ribuan niku cukup. Niku. Nah niku maknane teng mriki takthiril qalili minat ta'am wa ta'yul ardi lan kelempit bumi. Bar ijazahan Saidiliyah mari pengin ziarah nang Wali Songo. Kancane padha numpak mobil Pak Poember niku tak numpak bis biasa ben iso tenang santai-santai nang kono. Gak susu-susu. Pengen nginep-nginep ya kenek. Dilalah niku tekone Madura kono kecopetan. Duite ilang dompete. Wah piye iki? Semono bingung sampai teko laut ngono. Coba loh kok gak kedelep sikilku. Laut aku ini Surabaya. Sampai teko ngene Mbah Sunan Ampel. Mbah Sunan Ampel. Langsung maneh. Orien saniki. Ah niku. Terus bare nang ngene Gresik lap teko wis terus ngoten niku. Niku tok yul ardi. Nah ngoten. Nah, niki kitab hikam niki asline ngoten kitab rekaman. Rekam jejake Syekh Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari nalika berguru tenggene gurune Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Jadi lika-likune perjalanane Syekh Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari niku dicatet berupa kitab Al-Hikam niku wau. Nah niku Syekh Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari niku generasi ketiga saking Syekh Abdul Hasan Asyadzili.
Dadi Syekh Abdul Hasan Asyadili riyen terus generasi keduane penggantine dadi mursyid yang kedua niku Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Terus ketiga Syekh Ahmad Ibnu Al-Asyakandari niku wau. Lah perjalanan sing kali-kali niku wau iso nemoni ngene niku wau ditulis kanggo pelajaran murid-murid sing sakwise. Dadi ben gak angel-angel ngono. Dadi cara umpamane sampean iki roh dalan iki enek biasane tanda-tanda ngene iki enek jeglongan. Nah, niku kudu ngene, kudu piye ngono. Lah niku ditulis kabeh nek kene supaya murid-murid sing sakniki niki gak nemen-nemen oleh kejeglong-jeglong ngoten. Intine ngoten niku. Dadi niki cerita niki estu, dadi sanes khurafah niku sanes. Niku khurafah niku nek dimaknani elek. Jadi percaya ngene. Jadi khurafah niku wau dongeng pertama niku dongeng utawa cerita-cerita sing gak bisa dipertanggungjawabkan kebenarannya. Terus yang kedua, percaya dengan barang-barang, benda-benda kaya dene umpamane gol buntet iki nek digawa ngono gak pedas ditembak. Terus gak iso dicukur, mulane rambutku gondrong. Nah, terus apa niku Semar Mesem iki, iya. Kabeh wong wedok tak terus kabeh padha kindil kabeh ngono. Niku. Wis dan lain sebagainya kaya ngono iki mau. Keris iki ngene. Wah, kaya nek anune ngene dan lain sebagainya. Jadi percaya karo ngono kuwi termasuk golongan khurafah. Tapi nek cerita-cerita sing niki wau niki sing nulis Syekh Abdul Hasan, Syekh Abdul Hasan. Syekh Ahmad Ibnu Al-Asyakandari niku perjalanan lakone Syekh Abdul Hasan Syekh Ahmad Ibnu Al-Asyakandari niki. Terus nek enek wong saleh sing nemoni kejadian-kejadian kaya niki wau kula terangi niku illa wa nadat kahaqo ikuha innama nahnu fitnatun. Terus enek seruan teko hakikate benda-benda niku wau. Umpamane kaya banyu sing dilakoni ora iso ndelepne niku ngomong. Terus panganan tambah akeh niku ngomong. Dadi kabeh-kabeh niku lho sing kelebihan-kelebihan niku ngomong kabeh. Intine nek ngomong ngene, innama nahnu fitnatun. Ai ibtalaan wahtibarun. Aku ki fitnah. Tegese nyoba nang ngene sampeyan. Ai ibtilaun wahtibarun. Fala takfur. Yang ngono. Ai fala taftinanna fala taftitanna bina wala taqaf. Ojo sampai sampean ke fitnah. Lan sampean ojo sampai kandas mandek ning gone tengah dalan. Niku wau ingkang saged kula aturaken sedaya kelepatan nyuwun pangapunten mbok bilih badhe ngersakaken diskusi tanya jawab mangke sak badanipun salam. Kula dinten cekap semanten kemawon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.